aku nganten bisa kamu kaya nganenimu tuning wahyu janjimu tak sasumi pancrane kalbu doku somo keputusanku citra janji Kledang gawe tekun pranyata janjine banget citra kelang elit welot bisa saumpama aja lali Yo. Yo.
oh pancen nyoto rong roma yo mataram la ela hello Sanono
Yuk, yuk. Iya, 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 cak. Walang kekek. Walang kekek. Goyangan deh, kolane, goyangan deh, kolane. Wis bajing loncat. Walang kekek sih. Yuk, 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 yuk.
Ji semula atur katur batang sanggianing para pamirsa pisan malih pasugatan menika kaping susunaken dening kanca-kanca raga Wayu Mataram ganti sekedhik kathah hasung syukur keliraken panjenipun kadang tokoh raga Wayu Mataram Pak Lik Supar nggih tumuju wonten ing bapak ingkang kaping kalih menika Bapak Putri Trans tumuju madyaning kali sakmenika namung matur nuwun kagem sanggening para pamirsa sedaya nggih. Mangke tesih tunggal Bapak nggih Pak Bu nggih. Nggih, pokoke ampun kundur insyaallah mboten udan kepepete udan rapopo udan-udan bareng. Nggih. Monggo kagem kanca-kanca wiraswara. Dalasan kanca-kanca saking Waranggono Raga Wayu Mataram. Lajengaken lanjut. Ayo Mas Rijal apa ki mau? Nggih, ngene Mbak Rizka. Pripun Nggih. to? Menika wau wonten ana dumilan saka mburi nak. Iki lho. Iki lho. Ha. Iki jenenge Ana layang Dek, ana layang. Ana layang Dek, ana layang. Tak jupuk, tak jupuk, tak jupuk. Jas. iki asline mau to. Pak Dayon ki lek angkon ngadeg-ngadeg ngono. Ben dhek iso linggo rempet-rempetan. Iya. Nggih, heeh. Sak menika wonten pamundutan lalagon Pamundutan, Mbak Mas. Rizka. Heeh, saking Bapak Bapak Ngatijan Ngatijan. RT 4. RT 4 matur suwun Bapak. Nggih. Lancar-lancar rezekinya. Heeh, nanti Request. diganti 10 kali lipat kalian Amin. Gusti Allah. Amin. Nggih. Nggih. Berarti mengko nek nambahi 50 meneh ya wis saya Tambah oke. lipat meneh. Heeh. Saya ketemu pertama iki. Saya ketemu pertama. Nggih. Heeh, nyuwun Nggih. lelagon mundhut lelagon podang Podang kuning. kuning, Heeh. nggih. Nggih, monggo dipun Halo, pinanggani. tak mesake lho. Dek Okta, kamu kenapa? Yo ngadeg ya, Mbak, tak deke lho Sini wis dong, ora. sini dong. Ayo ngadeg Sini Mbak, dong, tak sini deke dong. kowe. Anu. Aku Ayo. ki kat mau gitu, tak masih Iya. kok. Sajake dheke urung madang, Mas. Heeh, iki Sini dong. disimpen sih, Oke, disimpen. Mengko ya. menawa manak meneh. Heeh. Halo. Halo, nah gitu dong semangat dong. Ngono lho, Nak. Heeh. Aku semangat terus. Masa? Semangat. Iya dong. Oh, Iki iya mergane seneng, diterke. ya? Diterke dadine semangat. Oh, tapi Aku nek Wah, diterke iya. malah ra semangat aku. sipit guyu-guyu lho. Jokon guyu ndak merem. Oke, monggo dipun aturaken setunggal lelagon podang kuning. Minangkani saking pamundutanipun Bapak Ngatijan RT 4.
Jaluk apa aja ngece podang kuning agawe pikiranku kopi ketira tasawang katon manisi hati bunga yen lakon dadi duwe. Itu sampun sedekah lakukan wonten podang kuning. Sudah lunas ya Mas Rizal ya? Iya. Menawi ada permintaan atau pemundutan lagu Pemundutan, lagi. monggo. Monggo. Apa gitu, Yang mau monggo? request boleh. Monggo. Ditambahin mana ya? Ya, Monggo wis. pilih wonten Ngano. pamundutan lagon monggo panyuwunan sumangga katur saged sambetan kalian kawula sak kanca. Hari ini Iya. cewek-ceweknya Raga Wahyu Mataram ini tampil beda Mas Tampil Rizal. beda. Nek biasane iki kreasi. Kreasi, Mbak. Saiki mau? blendrong kreasi. Blendrong. Ya tetep kreasi ning blendrong. Iya. Tampil beda luar biasa. Jaluk model biasa. kaya ngopo ki iso? Bener. Sesuai request. Angguk ya iso. Angguk ya iso. Iya, apa iso to? Angguk ki ngene iki to. Tuh. Terus kepiye? Jogetane Oh, angguk. jogetane angguk. Tak kan nek ngene angguk. Ya iki jenenge angguk-angguk. Bener ta? Angguk. Aja. Boleh. Sementara belum ada request Mas Monte. Ayo dikasih. Segara Ayo madu. Oh iya, boleh. Dikasih segara madu ya di Okta ya. Oh iya, Kakak. Ji. Sambil siapkan request terbaikmu, yo. Request ora dosa kok. Iya, tidak. Kalau mau nyanyi juga boleh ya, Mau Mbak? nyanyi juga Boleh. boleh. Mangga Mas Monte, tesih sesarengan Raga Wahyu Mataram. Tampil beda.
Soto muke ngati. Ayo ta. Bobojan Kasmaranku lerasa karo madu Nora kalis ama manis kalbuku Sayang ini rasa tresno uga sirah Waira. cinta Kayang kasmaran hormatu sayang ini rasa tresno uga sirah cinta Kayang kasmaran hormatu Kayung yo kasmaran segoro madu Ya Mbak Rizka udah ada. Oh, keri-keri madu. niki karang iki mau wis Oh, dingane mau iki mau. jaluk keri-keri Jaluk meneh. keri. Heeh, kendangano, kendangano. Kendangano. Jaluk keri-keri. Kendangano teh. Tung nak kentung Sing kentung. tak sogok nopo. Heeh. Sogok. Jaluk disogok, jaluk disogok. Hanune jaluk disogok iki. Mengko bar iki ya Mbah Mengko ya, sogok-sogok. Mbah Mbah Uti. Heeh, Ji. Oh, taman berkebun. Bukit berbunga atau sing tak maksud. Oke. Apa? Bukit berbulu deh, Okta. Bukit berbulu. Ah. Woi, kok berbulu to? Kleru ta? Apa tas? Apa ta? Oh, berbunga. Oh nek berbulu iki bukite sapa? Lah ana bukit Ayo, yang indah. bukitnya sapa cak berbulu? Ayo tekan, Ayo. tekan tak, tekan tak. Ayo, ini sapa cak berbulu bukitnya. Ayo. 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 Ya, dikasih bukit berbunga atas sarangan Raga Wahyu Mataram. Oh, lagi disalini. Ya, keri-keri. Oh, mandi dulu. Siapa sih mandi, Mas? Mandi, tukang pandi. Oh, mandi. Diganti. Kira aku mandi. Mandi Mandi di ini yang hadapan kono. banyak orang. Heeh toh. Kenapa dinjen-dinjen ki? Wes ora. Saiki Ora iki mau sik jaluk keri-keri. Tarik anak anyar neh. Tak Paring asma sogok. Mbah sinten, Mbah? Mbah Keri. Mbah Keri jenenge. Si bae keri kuwi. Tak sogok. Si bae Mbah keri. Keri jenenge. Wah, jan. Ya jeneng Mbah Keri. Pritandi ya? Iki yo tuh. Sijine Pritandi. kok nek iki Mbah Keri, kok nek ditekoni sijine. Kepidak sih gile. Sijine jenenge Mbah Sogok. Mbak Sogok. Ora, Pritandi Prita. Iki lho. Wah, aduh, Alah, yo alon gila. alon to. Iki dong Alon, apa Mbah, toh, alon, Mbah, alon. Dong Iya. apa toh, Mbah? Malahan. Waduh gegundungan iki ya. Heeh. Ora nek sepuh ki alon-alon wae. Sing ki Mbah sapa iki Mbah sapa? Mbah Sogok. Mbah Tunem. Mbah Mbah Tunem. Tunem. Lah sing ki Mbah sapa iki? 7 karo 6 berarti. Mbah Ih. Oh, Mbah Mbah Ih jenenge. Heeh. Jadi monggo Mas. Oke. Bukit berkebun. Yuk. Heeh. Yo. Oh, saya Yo. kerja. Bae ngono lho. Kerja. Utu wayahe bobok iki, Mbah. Lek-lek Turun apa, karang Mbah? to. Dikasih ada bukit berbunga cak. Bergerak Wahyu Mataram Mas. Rogo lho iki. Powe Mas.
tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di dadaku. Wayo Ada Mas Rizal. di bukit indah berbunga, kau mengajak aku kemari, memandang alam sekitarnya, karena sejak telah tiba mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Wah iya cah. Yes. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua. Di bukit berbunga, Mbah Soko. Dilongi Mas Rizal. Iki berita. Mbah Ih gue mau Mbah ki. Mbah Oh, Mbah Ii. heeh.
Mbah Soko Mbah ndi? Mbah Tunem. Mbah Soko ndi? Ono. Dilongi Mas. Ya Mas, 3, Kajeng loncat. 2, 1. Rogo Wahyu Mataram memang untuk Anda. Wah iya Cok. Bajing loncat. Nisa. Oh. Bajing loncat deh. Nisa. Itu 6 kayak rokok. Nisa. Bajing loncat. Hei.
Yo, yo. Yo. Ya. Ya dibantu yuk. Dibantu. Dibantu, Mbak. Kasih jalan, kasih jalan. Perintah, sholawat baca. Sholawat badar. Perintah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Eling-eling sira manungsa tamanono dan mulih kasih hubungan durung katekanan malaikat disuruh mati. Ya Allah Gusti kula nyuwun saged jasa istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun bijak baca husnul khotimah. Gadut kanca kabare wayang Abimanyu ora bisa mapun. Ayo kanca padha salat sembahyang kanggo sambung ning alam kubur. Yo. Ayo deh. Yeah. La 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 la. Hey, ah, oh, hey. Yo.
Wayo. Yuk, yuk. Oh iya, nah tenan piye iki? Yuk, yuk. Yeah. Ayo, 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 ayo. Oh, iya. Yuk, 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 yuk. Urung resik. Yuk. Oh iya. Awas, awas. Oh iya. Ayo beli waras. Sembuh. Ya mas, diterkebo ya. Dereke. Yo dibantu yo. Wis kopong ae. Oh iya. Asik ile mah. Oh iya. Kok kelono Sewandono. Cita, cita. Kelono Sewandono. Yuk. Kok nglurut e.
Yo, yo, yo. Ayo, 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 ayo. Oh, iya. Yo. Wes, bantu yuk. Lirir. Anjani. Ilir-ilir. Mas Riyal terkasih. Anjani Putri. Lirilir, lirilir, tandure wasumilir, tak ijo royo-royo, tak sanggup penganten anyar. Cah angon, penekno blimbing kuwi, lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh toto tiro. Toto tiro, tumitir bedaing pinggir, tomono jumatono kanggo sepo mengko sore, mumpung gedhe rembulane, mumpung jember kalangane. Yo sura iyo. Oh, iya. Oh, iya. Ayo, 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 ayo. Oh, iya. Yo, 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 yo. Aho eho ah, aho eho ah, aho eho Yeah. ah. Yo. Oh, ayo, ayo, ayo. Oh, ayo. Oh, Iya. yo, kasih jalan, kasih jalan. Anjas Moro, Ari Mami. Anjas Moro, Wis ora Ari nih, Mami. Mas. Mati mana? Cek cek. Cek. Anjas Moro Ari Mami
Mas Ya, Miraculako Ya, Warato Tasih mutat burung layo Ya. Neng kutho Probolinggo Rang tanding Dirubismo Rio Mukti Wong ayu Pun gagah Kawit palastro Ya Wes bejani amami. Eka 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 Dore ajing Coro, Eka. Ojo gawe pira desma Bareng ake patenono Iman-iman mengabagos Yen kang situ makin beno Oh, iya. Eh. Yo. Oh, ya. Yo.
Yuk. Pasien baru. Yeay. Oh, Yeay ya. yuk dibantu yuk. Oh, ya. Iya.